Syaratnya wong poso niku ketiga mampu. Bah, iki pomo wonten tiyang sepuh ora mampu poso tak paksa poso. Lalu bagaimana? Apa yang kok tahu ngomong kasih Mbak? Maka tidak ada kewajiban bagi wong tua sing loro sing wis ora diarep-arep parase. Cara wong istilahnya wong kene mambu lemah. Napa? Mambu lemah. Iki ora wajib poso Mbak. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Fala yajibu alal khaidi wa syar'an. Fala yajibu alal khaidi wan nufasai. Ora wajib kanggone wong haid karo nifas poso. Sing nomor sekawan asyikatu fala yajibu alal maridi. Nomor sekawan syaratnya kudu sehat Pak. Kok ono wong loro maka tidak wajib berpuasa. Batesane loro sing oleh gak poso iku pripun? Lah kan ngoten nggih mboten? Mosok anggere watuk sithik ora poso. Kok panenun suwe-suwe ora poso. Gene pakmu kok ora poso. Gatelen. Gene makmu ora poso pilek. Ya ora ngono, mboten ngoten wonten batesane. Dhabitul maridi al mubiqi lil fitri. Batesane wong loro sing oleh ora poso. Pripun niki? Walladzi yukhafu minhul halaku aw ta'akhurus syifa aw ziyadatul marad wa dzalika ma yusamma mahdurat tayammum. Mahdure pripun? Ketika dia berpuasa, contoh aku kok saumpama poso iki loroku ora waras-waras jenengan boleh ora poso. Yo nek etok-etok mboten angsal bakal etok-etok pitambah. Contoh, aku iki loro lambung. Nek aku ora tak pakani lambungku iki malah tambah nemen lorone iki. Iki jenengan oleh ora poso. Tapi apa wajib ngondoki? Wajib ngondoki Wah iki Pak lembek iki artis tak enten-enten iki mau. Jare iki nggo salonmu Jumat iki Pak.